siret tresno tinali-tali ing jiwa kegandrung parasmu ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumate wong liya apuranen aku yen jadi sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu omong panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku atiku lila kowe nyaning wong liya apa iki kasunyatan sing tak apa bebasane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni bisa nglilakne aku sumandhing wong liya yo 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 yo
Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya yo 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 hatiku wis tunduk kowe yo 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 Atur para kanca atur papatya dumateng para sedaya matur nuwun saged rawuhnya wonten pagelaran dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugroh atur para yo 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 Bapak Ibu sedaya bondo bau pikir Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodo kita suwun dumateng Pangeran saged nindakake kewajiban dene damu ya Gusti Pangeran kang kasebut ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dene Pangeran Cie Joget namanya dikasih Wali Songo Mas. Yo masih bersama Yo wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 syahadat salat zakat munggah haji lamun kuwasa Amin amin. Semoga terkabul ya Mas ya. Yeah. Munggah kaji bareng-bareng. Amin ya. Jamane Wali Songo gambarke agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso liwat seni budaya ana ing tanah supaya urip ing donya iling marang Kang Kuwasa
ono limo sadat sholat zakat puasa haji ala berpuasa yo yo sponsor. Jebule ana sponsor barang Mas. Atur sugeng dumateng Kang Samya datang. Amrega sani kadang kula ucap jaman meleng-meleng ampun ngantos samya cingkleng pangemu maca asli lari anak Indonesia tergesake totolan ukon lakoro sanoto saged tibuk omah sapa ngupatos upah jiwa santri sayati sawa kesampi anglapai kesania permawadi sempet sekabat kaget hapus yo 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 sedaya sinambi mriksa
kawula kang rupane boten toto. Oke, mungkin di ngapura ya Mas nek rupane ra toto ya. Yang penting kompak semangat juga. Seperti teman-teman juga kompak bareng bersama-sama satu padu, kita semua saudara di sini. Oke, terima kasih. Ora apa-apa Kang. Suluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kituk tetek ing jantung hiya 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 rembulan, iya.
Pemuda pemudi sing rupane Ojo ngolo abe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati acara SSW hari ini perlu hiburan supaya akhir bisa entuk karo badan. Ayo para kanca supaya gembira engkang cantik pemuda atas satu lagu-lagu mula bok menawi lapat nyuwun kuning pangan sopo STYB lagi. Gayang ya, Kang. Oh, kayang Wenak. kayang. Heeh. Eri danduk tawon. Penontonnya tertib ya, Kang. Oh, dikandani kon jakok ini. kamu Jo, bu meneh. Oke, amankan dan kita jaga kedamaian untuk bersama-sama. Yuk, jangan sampai
kita apa? Cerai berai. Cerai Oleh apa? Satu padu. Kita joget bareng, asik bareng, nikmati. Jok niate ning kene iki kayak acara kita amal ibadah bersama-sama. Karo bareng STB ya. Setyo Sing, budaya. sing bareng kayak panas-panas ya digua sih. Ikhlaskan semua yang ada. Apa Dewek Amin. joget karo koncone kesenggol ya alhamdulillah ono sing nyenggol. Kesenggol ya nyenggol. Nek ora disenggol ya ning kuburan wis ora disenggol wong. Nek Senggol wegah tanah. kesenggol ya ndodok. Nek nari mesti isih kesenggol kancane kita maklumi wong koncone oke. Heeh. Disyukuri alhamdulillah masih banyak temen. Yo, joget bareng STB. Yuk lagu terakhir dari STYB. Topeng ireng Magelang. Setyo budaya. Oke. Iki topeng ireng abuk-buk. Yo.
Oke, salam damai dari STB Setio Budaya. STYB nyele. Hei, hei.